ki sing nandingi mung karo sila tumpang. Sirahe cekel rambut dijambak jebles-jebles ki ngebuk nganti muntuk anta si Swatama. Mundur nggawa tumbak akeh ditelorongke kabeh. Nggawa tumbak telorongke kabeh dicekel Anoman. Anoman iki kethek tangan karo sikil padha prigele. Tumbak diceklek karo Anoman. Wis dibalekke, cekel siji tumbake dibalekke ning Swatama. Lah terus Swatama rekake guwang tumbak. Ha ning ya malah kedhisikan tumbake Anoman. Swatama ora ngendani wong sing nibake karo merem. Nggih. Loh, perang niku kalih merem. Alah. Swatama karo apa-apa iso kok merem iki. Nggih. Wis bar kuwi Citraksi ya ngono rekake maju iki gaman pirang-pirang kelumpuke kabeh. Wis segudang digawa kabeh. Entek-entekane pethuk Anoman beker bablas ilang dalane. Mung kari kowe dur sing tak jagake. Muga-muga kowe iso mateni Anoman apa Antasena. Kowe karo Anoman tak duwani apa ora? Wani mawon. Kethek kok ora wani iki napa? Dursasana nek kalih Anoman ora bakal mundur sejangkah. Kula niku menungso, Anoman kok kethek. Kethek niku derajate ana sak ngisore menungso. Kula ora bakal mundur yen perang karo Anoman. Bagus, bagus. Kowe karo Anoman wani? Wani. Anoman mah dapure kaya ngopo? Nek karo Antasena wani apa ora? Dur, pripun? Karo Anoman wani ora? Wani. Karo Antasena? Piye? Piye? Wani. Loh. Apa kuwi? Kaya mau lho, wani mawon. Wah. Piye? Kowe iki wani ora? Wani mawon. Sing cetha kaya mau lho, wani mawon. Wani mawon. Wani, oi. Wa. Ni, wani. Oh, bocah kok. Pun, kula manut nek wani tak sumbarke. Nggih. Engko sing sumbar aku nek cairene antem ana. Antasena ki wong edan kok ora sawedi. Tekan kene ya to golek watu sing gedhe tutukno ndase. Engko cangkeme tak idak-idake. Kayak ki wong edan Antasena kok tak wedeni ki apane? Wong ngene ora genep kok tak wedeni. Kae bayi kok ora masane kok dikira assalamualaikum salam. Aduh. Tetengkuk lorone Raja Madir iki tak kekean pecel iki. Piye to iki mau? Yo. Ayo jandon karo aku. Wah. Antasena, piye? Ya wis, lho kok ya wis kuwi. Kowe rene iki arep apa? Delok kok ning kene. Ayo nek kowe arep wani karo aku maju rene. Antasena ladenana. Aku jane wegah iki lho. Wegah kok rene. Nek ora mangkat ora napa blonjo kok. Lho tak rewangi kepeksa aku ya mangkat rene. Lah nek tekan kene ya kudu perang karo aku. Aku wis saras-saras. Ayo nek kowe ora gelem mulya wae. Wah iki judhekku ning kene iki. Nek aku mulih sesuk aku ora tanda tangan ora nampa amplop. Ning nek mangkat aku kudu perang. Ayo wis. Ayo kowe perang karo aku ora apa-apa. Ning aku iki jane wis bola-bali kok. Perang karo kowe ora tau menang mosok ya tak tikati. Nek ora gelem ya mulih. Ngene wae gen padha penake. Piye? Aku ya ben entuk blonjo, ya ben ketok nyambut gawe. Lah terus tak jak perang iki ora sah tenanan. Perang kok ora tenanan. Nggo syarat iki. Saka kadohan nek wis ketok nyambut gawe kok wis ketok nabuh ngene lho. Lah iya. Wis ketok nabuh brengkut kae. Lah terus ayo perang ning rasah tenanan. Oh ngono, ya. Gelem ya, gelem ya. Ya wis gelem lah. Bagus tenan iki. Anakku tenan iki. Iso nglegani wong tuwek. Ah iya no. Ya, ben ketok tenanan tak sumbar iki, Sumbaro. Hei, Antasena, hormaran. Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Lena pangindanmu. Kalakon mati saka tanganmu aku iki.